Cita-citaku. Esok budal sekolah. Sore nyekel buku. Awan dak nggo turu. Mung arep nggayuh cita-citaku. Yen dak rasa ora ana wektu dinggo senenge atiku. Aku sinau saben dina. Tansah manut dhawuhe wong tuaku. Supaya aku dadi bocah pinter. Ing tembe bisa mujudake cita-citaku. Bisa mendem jero lan mikul dhuwur marang wong tua. Bisa mulyakne wong tuaku. Lan utamane bisa bekti marang wong tuaku. Yo mung kanthi cita-cita iki, aku bisa semangat. Semangat sinau lan uga semangat nggayuh kabeh keinginanku.